tanggal 6 dirilah pengumuman jak kurang ya iya nek sawah tandur lho wis tandur oke mau belum alhamdulillah apik garapane kan garapane traktor kecil wimit bro iku bekas moro ini nek nggo jaga manuk emprit bolo pas wayah merapu kae jaga ning kono dikai pekaan tali di peka iki tepatnya aku ning gone Desa Kenongrejo bolo Desa Kenongrejo Dukuh Ribahan Kecamatan Pilangkenceng Kabupaten Madiun tanah kelahiran bolo ini kampung YouTuber Brigit kurang ngono kok tandang delok tono yo gak delok wis di gawe pini kayak pegawai negeri ya. Kayak kowe Sabtu Minggu yo kae. Enggak aku prek Sabtu ya ora prek ya. Anu apa wi tanggal abang kowe. Lah ning aja tanggal abang yo kae. Tapi yo bae kerjane ini iya bayare lumayan 100 pokoknya bu 100 minggu lumayan bayarane gitu wong bojone nonton kiring lamar ning ndi ora oleh rane penggelar lah sing didine jere mampir nggone Agung jere oh Aladin bang isa-isa piringe kok leren tes leren tek-tek benek ngene mbok wati mbok sing ngomong jere kok oh Aladin wong mandak kerja arep isa-isa piringe kok angel rame ya kuwi kaya pegawe wong melok negara kuwi MBG iki gajiane MR lho ayo 10 jam kerja gampangane nek sedina 100 yo karek nek 1 iya cuma bengi melek bengi melek bengi melek bengi wat esuk bengi ndak mulai enak wong apa-apa wis gak gelem anu ndek iki Daud Pardi Tono karo Rijan rene to aku ora iso Daud golekne ganang kok piye kono ya aku gak iso to wong sikile larane rami nggo mlaku wae kaya arep tel kon layap terus Rijan De aku ki mbok dijak Daud to De tak gone tuku wedang nang kene terus tak takoki pakmu Rijan gelem apa ora ya iso apa ora iso dhewe wonge taren aku terus ya wis arek kowe lah kok jam 09.00 kayak 10 bar terus ini ya apa bar tandure ya apa bar dek mung setengah 7 wis bar setengah 7 wis jam piro setengah 7 wis bar lah lek budal yo repot-repot ngono kata kuwi alian gak urung enek wong tandur kok
Lagi nggone Mbah Saben arahe sok Selasa. Tengah 7 persis bar terus padha mulai aku yo gak tandur, aku yo gak ngelok tandur terus pinah bikin. Nyapa kowe kok wis gak iso tandur. Wah, motor sapa ya itu montore gede tuku panen tuku motore. Heeh. Motor lanang apik men tuku motor. Oh, Ngono wae. Lah yo motor nggo apa lho takoki. motor nggo apa? Wis antiku motore pakamu we. Ganti motore. Heeh, wong Ya tukokno. wong iki Darat. banget anu gawe pinian kok. Endi, Di? Kene ndarene. Darah yo ndase ngomong ni rame. Kliyang-kliyang ning das. Kliyang-kliyang ping anu Ya piye tagihan wedang. buke piye wong buk ora enak lho. Apa? Sik enek sing ngirim. Enek sing ngirim. Ya enek. Iki bedho takon Pak Adi. Kirim aja kirim. Apa mau iwak aku lho. Iwak aku muni, aku mbok iwak mbogak mesti lawe iwak ngono. Wis benyang sampean ngene aku wis. Ini kliyang-kliyang ndas ya. Oh, atase aku yo rok pas gowene jam piro ta masene? Not Jam piro agek jam 10. 11. 10 setengah 11-an paling. Oke, kliyang-kliyang. Engko tak baleni engko ben asar. Arene Oleh ke. Maghrib. Oleh kae wong, Pak. Pak njeluk pijet. Dikira kan enggak sida, Mas. Ya wong sedulu kok jan bae. Lah sedulur sapa yang ngakon? Ya salah dhewe to. Ora, lek nimbang kapan lho sedulu. Oke, eksor. Rolas nopo? Rolas adah. Yang gini sapa? Ning gaweane bae. Sing ngerokok kopi enek. Sing suryane enek. Junam enek. Kene Dik. Anu apa dalan apa? Dalan sing andenge sabar ganyuk niku. Kuwi kae Pak palagek padha pengembok ngono. Iku nek Lagek. suya tak Jam parang. pinten niku mantuk jam 10, songo. Nek song, Apa? nek sore. Ala-ala nyuk balik ngono. Ganyuk balik aku ya turu kok tara matane Lah yo papat. nyuk balik Kowe ngono karo. asar kowe tak marone. Iya, sak wajah-wajah. Kengke yo tarikan neh 30.000 jere Apa ngono niku? kok kok mantri ngedos nang mbawon. Lah kon bayar bedos kuwi ngono ra wis kok. Ya anu Samadi sing narik. Anu Mek nyelek 30 lek cung. Wis mbok sik- bayari. wis. Anu wong ngedos nang mbawon ki ditunggoni mantri bodoke. Dos bayar, Tinggal traktor bayar, Dadi 30 selereng sitok nek wong bayar. sak bawon piro? Selerenge kuwi 250. Terus dose kuwi 50 kuwi, terus traktore 50. Padune wong arep njaluk. Kis Iki duwe catate ae nek sine. mangan yo kaliran. Ngono ae ra wis kok. Lah iki kis terakhir laku duit kabeh. Iya. Opahe Gak kaya gunamu kok. Opahe dos Padha ae. Masa bayar. Padha ae. Bayar 600. traktor. Apa-apa saiki wis duit. Aku apik godhong kok kidul. Nek gak laku duit ya ora Bapak jalan. ning ndi, Mbok? Ya ngedos ngene iki rae. Wingi Bayare. wong jere. Lah wong mas mundak kowe tuku mas ngono. Lah ora ngerti. Yugane mboten temut. Mboten niku mau tilem, kan. Wong mas mundak Film. barang kowe mbok tuku engko nek Guntangi terus buke ya Kudu kak piye? tukak wejo ndek ngenane bengi jam 12 kae masuk angin mutah-mutah. taran Sesuk suta presan. Kengkel kok. Jasku kenyang petok lho. Kliyang-kliyang ki akono. Lah, bebek gak enak yo. kowe ki kok sila ngeteker kaya ning Aku terus ngeriki. digawane anu kayak kentake nek tak kentek. Enggak ngeriki kengke dibongkar neh. Apik godhong aku supaya gak digodhong blas lali ndesuk. Nggo apa? Lah sadimae ndesuk 9 buntel. Sujune iki sego lah kwadang kok kae yo ijik. Nek gak akeh. Kanti. Ngono nek gak akeh ya nggo gantek. Aku batinku lah iya mijikomku ki kok buwek ki kok piye sing mangan sapa ngono. Lah Anan, kok Mas. kanti moro. Anan Aneh ngene wong-wong kuwi. gak nyala.
Sawahku turut ratan. Ya dong turi ya. Kembang Apal. kembang turi Ya arep. yo apal kembang turi. Lah nek aku ngulup akeh lah ngene wong tandur bodho mangan Oh, kula. seneng. Bisa anu terus Yang pinten iki nggih? wong 10. Antara ukure wong 10. Aku gak melok tandur kok tak pen wong 10 lah ya sekedar. Karmi berang. Ora. Ateng karmi berang. Wong etanan kene kur Oh, karmi anu iki kuwi carban apa untuk 900. indah karo Kene ya akeh wong oleh anu. to Bantuan. Mbah Mah perang yo oleh. Ngene blok ini kula Nah, aku kata yo awase gak Mas. Wong kudu. Aku yo ora oleh. Nek Rijan ki oleh beras. Ya bojoku ora aku kok jenenge bojo aku kok. Ya ngene Ya bener aku bilang. Nah saiki ki sing oleh malah wong duwe dhewe. Ya sing dhuwit barang. kerabate wong Heeh, sing kerabate wong kono. blok nggon kuwi ya ngono. Blok kidul. Kowe yo lah, Mboten aku. Oleh. Gak tau oleh aku. gak tau. Duit berang pinten San? Gak tau oleh aku. Leteran nuku Jire- tenan. Lah jenenge aku oh ya bener noko Dik. Lah nek iki kalau ya entuk noko cerita ngono lho. Heeh. Salah jire PKH cah sekolah-sekolah pintere ngomong bodho. Ngono kuwi. Kula iki ing desa tak eling-eling jog nganten anyar sak mrene iki oleh pisan. Nyetro. Oleh pisan iki 500 iki dindum wong loro, dindum karo wong guriku ngono. 200 di bar kuwi sampai samrene gak tau oleh. Lah kene iki lho bodho Ya oleh bener Mas kabeh. dinami noko ya bener kowe. Anu sapa Mar. Ya nganu. Oleh. Ya wis dianggep ale wong wis cukup ngono, wis cukup ya alhamdulillah. Aku berang ki balan diri alah. Padahal ya alah lah. Pikirane ya banter. Mun keramikan Mas. Hah? Mun Kono keramikan. wis to kok. Nah wis keramikan wis soalé bantuan kan ganti wae kan ngono lho. Nah wis ini digolek ya sing elek-elek. Lari kok ya keramikan kok ya oleh. Kan Aryo. Kayak oleh didek. Duwe sawah, barang ya. Kayak didek di Lah ya lah Mbak Mawi tek muni lah anu Satarmi. Lah kowe ndek sawah, lah sawahku ndi? Kowe sing duwe sawah mbok doli aku kuwi. Aku kira duwe duwe seprapat Lah didek ki anu hari kan duwe lha sing nampane didek. Jenenge didek ya. Apa ini anu anggo tekmu ngono. Wong nelpon, tek wae ngono piye. Delok wayang Mas. Gliyeng kok. Mboten. Gak tau ndelok ngono-ngono kuwi. Oh gak tahu. Tahu ning kan. ndi ta wayang? HP wis biyoh kok. Mek kesel kok. Ning ndi wayang? Krebet kok akirun ndek bengi. Salindri apik rami ning HP ku kuwi salindri. Nanti piye? Indri sak gending 5 juta kok ya ora kuat bodho nangka. Ora Ning tegese ning HP. HP iki lho salindri terus. Ya ning YouTube ya sak senenge nyetel apa enek. Biasane ra enek ini salindri. Ya digoleki. Lah iki lho salindri tok lho saiki. Lah digoleki to, Mbah. Kok Yo ki ngetik jenenge Niken Salindri ya metu. Niken salindri. Pengen- Karo sabar. Delok Sabar. Kirun ya metune Kirun. Delok pengen rungokno Gus Idam pengajian ya pengajian. Anwar Said ya Anwar Said. Pak Sabar anu Mas Sabar. ono ngudan ya Mas. Ono. Dan Chandra Ki wis suwe gak jan. Bro, arek wong loro. Wis kudu KO iki lho. Sing glinting, Sing glinting wong loro. Wae kaya Wayahe. iki anake Mas kaya loro. Sampean juga loro. lanang itu. Yo lanang Lanang kabeh. kabeh. Piye to lanang kabeh gak dikek itu ae. Marni yo lanang kabeh. Tono yo lanang kabeh sing itu nang Dungane ya, Bro. Dungane seger waras sehat kabeh. Udah seger waras wae. Lah kelo anu Di Pak jak Dijan. mlaku-mlaku ning Epes. ratan kele anu apa anake karo anu